Puji syukur kunjuk Gusti. Bapak Ibu para sedherek, dinten menika Kamis 8 Juni 2023, kula Hartono Jati, Pendeta GKJ Gayamprit Klaten, badhe maosaken renungan padintenan Sabda Winedhar kanthi jejer kita menika sederek. Waosan sabda saking Purwaning dumadi 13 ayat 8 ingkang mekaten. Mulane Rama Abraham banjur ngendika marang Lut, "Mbok aja ana grejegan ing antarane pangonku lan pangonmu. Kita rak padha sadulur." Mekaten pangandikanipun Gusti ingkang rahayu, saben tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti lan tansah dipun gatosaken. Haleluya. Miris sanget menawi mireng cariyos bab rebatan warisan Raja Brana ing satengahing keluarga. Ing antawisipun sederek setunggal lan setunggalipun saged dados regejegan lan dados mengsah karena sami rebatan Raja Brana. Kenging menapa saged wonten kedadosan ingkang mekaten? Pancen kathah jalaranipun. Ananging salah setunggaling sebab mbok menawi karena ukuranipun kanugrahaning gesang ing masyarakat gumantung saking kathah sekedhikipun Raja Brana, utawi mbok menawi awit saking raos wasumelang menawi kekirangan Raja Brana. Satemah sedaya pambudidaya katujukaken supados pikantuk sakathahipun kepara menawi saged kangge pitung turunan. Beda sanget kalian kawontenan ing inggil wau. Rama Abraham kagungan watek lan asipat ingkang kosok wangsulipun. Para tiyang ingkang angin sato kewanipun Rama Abraham saha para tiyang ingkang angin sato kewanipun Lut asring regejegan awit sami rebatan panggenan. Jalaranipun papan panggenan kangge angin sato kewan Rama Abraham saha Lut penakanipun winates lan boten wiyar. Pramila Rama Abraham lajeng ndhawuhi Lut supados miji panggenan ingkang dipun remeni. Alusing budi Rama Abraham ngedalaken woh ingkang meranani. Piyambakipun ingkang kagungan asipat ambek welasan kersa ngalah sarta njurung Lut supados nemtokaken rumiyin panggenan ingkang dipun remeni. Kenging menapa mekaten? Rama Abraham ngendika bilih piyambakipun saha Lut menika sederek. Kautamining asipatipun Rama Abraham menika saged dados seserpan kangge kita sami supados ngrumaosi bilih ing antawisipun sederek kedahipun sami angen inangen sangkul sinangkul boten malah sami regejegan. Sedaya perkawis saged dipun rembak kanthi wening sesarengan minangka sederek.